Alon poro sederek, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa 18 Maret 2000 Slangkung. Renungan padinan ing dinten menika kaparingen jejer dalaning pangluaran. pangluwaran. Waosan kitab suci kapendet saking setunggal Korinta sedasa ayat setunggal dumugi 13. Kawaca 1 Korintus 12 ayat 13b ingkang mekaten. Menawak kowe keno ing pacoban, panjenengane bakal maringi dalaning ing pangluwaran. Satemah kowe padha bisa tahan. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, kang rahayu, kang nampi sabdane Gusti lan dipun estokaken wonten ing gesang padintenan. Hosiana Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sedoyo tiang ingkang tasih gesang ing jagat meniko, mesti nate ngadepi paco bening gesang. Wonten ingkang keraos aurat, nanging ugi wonten ingkang keraos enteng. Namung kemawan boten sedoyo tiang ingkang saged Mapananaen pacabaning gesang menika minangka kersanipun Gusti ingkang endah. Wonten ing kapeji sekawa atus wo likur, Bgao Sisao Gusti Kulapuji menika ingkangreta satunggaling tiyang ingkang nami Horatiio Gatepafrot ing taun segal elung io nyambut damel minangka pengacara ing Chicago lan Soho dados pengembang Real Esta. Gesangipun kasil lan mapan malah tata karohan inipun ugi sae. Tansah bangun turut dhatengng Gusti ing gesang pribadi Soho Sedayya Brayatipun. Namun wiwit tahun 2016 pitung dasa, anak ipun jaler ingkang nembe umur sekawan taun sakit ngantos pecah. Lajeng taun segal e wo attunga setunggal, setunggal State ingkang kabangun ludes awit kobong. Derreng mandheg angganipun oto manah lan gesangipun ing taun setunggal e wo attunga 3 kapal ingkang dipun tumpangi semah lan. anak ipun sekawan putri ngalami musibah. Sekawan anak ipun pejah katut kapal engkang kerem. Bekjani pun semahi wilujeng. Lumantar kacilakan puniko Horasio engkang prihatos anang tansah pasrah dumateng gusti. Kakiataken dining gusti. piyambakipun tahan lan saged nampi lelampahan menika awit pitados Gusti paring margi pangluwaran. Ing tengahing samudra nalika Horasio nyusul semahipun kanthi prehatos manahipun katuntun dening Gusti temah saged nyerat pepujen ingkang sakmenika tasih kita kidungaken. samuan engkorenta mboten uwal saking panandang lan ngadepi pacobening gesang. Ananging Rasul Paulus paring pangatak supados pitados dhateng Gusti. Awet panjenengane bakal maringi dalaning pangluaran. Pangluwaran saking Gusti menika prasetyan ingkang nyata. Panjenenganipun ingkang kebaking melas asih mboten badhe negahaken sinten kemawon ingkang ngendelakan gusti panjenenganipun perso sepinten kegiatan kita nalika pacoben menika nempuh ing gesang Milani pun semoga kita tansah ngendelakan gusti ing lampai ing gesang satemah kita badai tansah nampi margi pangluaran saking gusti Allah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi paduka paring kekiyatan kagem ngadepi pacoban lan karibetan ingkang kawula lampai. Mugi paduka paring kawula margi kagem uwal saking pacoban saha panandang menika. Satemah kawula saged nanggel lan ngadepi kanthi sabar lan pitados dumateng paduka. Amin. Maka renungan padinan ing dinten menika Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.